Monggo niki. Terus ini Mak, tangan. Rai waca. Manut. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala ma ba'du. Faqala al-musannif wal imam al-alim al-allamatu asy-syaikh Muhammad ibnu Abdurrahman Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bi ma'adati wa afadha alaina bi barakatihi wa asrari fid dharain. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun tawi iki satu fasal wa yahrumulan haram qat'u syajaril harami, apa ngethok wit-witane tanah haram. Ana wit-witan, ana suket. Suket beda bab. Oke, iki sing diarani wit niku mboten asal dikethok. Kene enten klasifikasine nggih. Wayut manulan dipun tanggung apa iku qat'u bil jazaa'i kelawan balesan, maksude kena denda. Indah Syafi'i miturut Imam Syafi'i. Fa fi syajaratil kabirati moko iku ing dalem ngethok wit-witan al kabirati sing gedhi. Baqaratun utawi dendane sapi siji wedok. Kudu wedok wae. Wa fi shaghirati lan ing dalem wit-witan ingkang cilik satun utawi sak wedhus wedok. Kena denda ngethok-ngethok wit-witan. Ning kene kan tau negara ta. Sokir iki cilik iki suket lho Pak ya. Ono dhewe Mas bahasane Mas. Untuk iku wit-witan sik cilik. Suket kan berarti sak ret niku wis perangane wedhus lho. Lah iya, wah kacau nek kuwi. Ono klasifikasine. Tapi Imam Malik boten niku bil ittifaq wae nggih. Ikut syajaril harami bil ittifaq niku wau haram memang. Tapi menurut Imam Syafi'i soal haram niku ittifaq, tapi soal apa enek dendane napa mboten. Lah niki nek Imam Syafi'i nek gedhe sapi siji, nek cilik wedhus siji. Wedok kabeh niku. Wa qala Malikulan dawuh sapa Imam Malik, la yudmanu lho enak kowe. Mboten dipun tanggung apa qat'u niku wau. Lakinnahu tetapine wonge niku pelakunya itu, pelaku pemangkasan kayu itu musiun niku kalebu wong sing nglakoni barang elek. Fima ing dalem napa kemawon fa'ala kang wis nglakoni sapa wong sing ngethok niku sing ihram niku huteng niku mah. Titik Abu Hanifah luwih rinci malih. Wa qala lan dawuh Abu Hanifah ta sapa Imam Abu Hanifah ing qata ama ambatahul adami, ing qata alam menawa ngethok sapa wong mak ing barang ambata kang nukulaken hu ing emah. Maksude nandur sapa al adami menungso fala jazaa moko ora ana balesan ingkang wajib iku maujud alaihi ing atase kote. Ya mesti ae. Pokoke wong sing nandur kok wah Pak Karno tak apa ya menurut apa nih Pak ketok. Wa ing qata alan lamun ngethok sapa wong mak ing barang ambata ingkang nukulaken huteng emas sapa Allah azza wa jalla fa alaihi moko iku wajib ing atase man wong sing ngethok qati ima ambatahullah al jazaa utawi balesan. Titik. Lah niki Mas bab suket Mas. Wa yahrumulan haram qat'u hasyisil harami apa ngethok suket-suketane tanah haram. Hasis niku nek teng bahasa sakniki ganja lho ya. Artine. Tapi nek niki ta hasisil haram niki nggih suket. Nek kaktus sih masuk apa ya? Wait. Full Pak. Wit yo. Pohon kaktus. Oh, pohon. Li ghairi dawai kepentingane ngethok niku kangge sak liyane berobat. Wal alafi lan pakan ternak bil ittifaqi kelawan kemufakatane para imam mazhab haram. Tapi nek untuk dua itu ndak ada masalah. Waya juzulan angsal qat'u napa ngethok hasisil haram lidawai kangge obat wa alafid dawabi lan kangge pakane ternak. Indah salasati miturut tiga imam sak lintune Imam Abu Hanifah. Niku mboten napa-napa kangge dawa utawa kangge pakan.
Faqala Abu Hanifah lan dawuh sapa Imam Abu Hanifah la ya juzu masih damel obat kalih Wis bengi. tenan ndi Pon boten usah. Mijing wae. Nang mereka. Ya iya. niku nek miturut Imam Abu Hanifah tetep boten angsal titik. Waqat lusai di haramil Madinah lan utawi mateni binatang buruan. Haramil Madinah di tanah haramnya Madinah niku haramun haram wa kadzalan iku kaya dene. Iki maksudnya tetap haram qat usajari ngetok wit-witane Madinah. Haramil Madinah. Wa hal yudmanu niki sing dadi persoalan. Apakah kudu di yudmanu dipun tanggung apa iku qatlu saidi karo qat'u niku? Apakah membunuh binatang buruan di Madinah itu sama memotong pohonnya itu juga harus ditanggung li Syafi'i ku kata Imam Syafi'i qaulani utawi dua qaul. Al jadid itu utawi kang qaul jadid ar-rajul kang unggul min huma saking qaulani iku layut manu mboten kedah ditanggung apa iku qatlus saidi kalih qat usajarihi. Wa huwa lan utawi mboten ditanggung niki wau mazhabu Abu Hanifah ugi mazhabipun Imam Abu Hanifah. Qaul sing nomor kali wal qadimul mukhtaru lan utawi qaul qadim ingkang dipun pilih kalian murid-murid Imam Syafi'i annahu iku sak temene qat'u atau qatlu iku yudmanu dipun tanggung bisa babil qatli sebab mateni wal qat'i lan sebab ngetok niku wau tetep nek Imam Syafi'i qaul qadim tapi wa huwa lan utawi qaul qadim Imam Syafi'i niki mazhabu Malikin nggih menika mazhab Imam Malik wa Ahmad lan mabad Imam Ahmad titik. Wadamul wajibulan utawi dam kang wajib lil ihrami gara-gara ihram. Katamattu kaya dene kaji tamattu. Wal kiron kaji tamattu niki piye Mas? Dhisikno umroh ya. Wal kironi lan kaji kiron barengaken umroh kali kaji. Wati bilan gara-gara ngelanggar mergo make wangi-wangian. Wal lubsi lan gara-gara nganggo pakaian yang berjahit. Wa jazai saidi lan balesane mateni birarang buruan. Iku yajibu wajib kabeh niku wau dam niku wau sing rupa kewan niku. Rupa kewan niku yajibu wajib dzabuhu napa mbeleh damul wajib niku wau bil haram ndek tanah haram. Kewajiban nomor kali wasorfuhu lan distribusikno dzabah niku kurbane niku ila masakinil harami teng tiang-tiang miskine tanah haram. Apa enek, Mas? Enek. Apa ya? Enek ya? Enek, Pak. Medura. Sing ning kono. Kan dudu masakinil haram iku. Kan wis suwe ning kono, Pak. Masakin. Mosok sik Domisili. mosok sik kere. Lah yo kiri, Pak, ngumpah mulung lek wong kono. Berarti nek ngono wajib dijogo dilestarikan iku. Masakinil haram iku. Soalnya nek sampai gak ono kate dibayarno nang ndi ya? Kan nek tanah miskin tanah haram kan sik mangan unta, Pak. Lho lah ya kuwi. Piye iki terus konsep iki? Hah? Ya apa kudu masakinul haram? Nek ndek info sing ndek HP ku kan didol ning restoran kok kono madam iku. Daging-dagingnya didol ning restoran. Ya plek. Karena wong ora masakin. Lah nggih niku. Wong miskine 1000. Terus Duse nek 200 Ewu. apa piye? Yo sing kalau 2000 kalau 1000 Mosok kono 190. lho lah iya. Mosok gak ono ijtihad nyarno Mas kangge ngakali iki Mas. Lah iki Imam Malik wis jelas penak. Oh iya, kuwi Imam Malik ya. Gak wajib. Mengane kudu pindah mazhab nang kono iki wis. Golek sing penak. Pokoke dawuh saka Malik Campur ning kono ki hukume pokoke. Heeh, anu yo. Gak apa-apa ya, talfik gak apa-apa ya. Kondisi darurat wis lain kono iki. Oleh kabeh. Adamul wajibu utawi dam wajib lil ihrami gara-gara ihram. Niku layah tasum boten tertentu apa dam wajib dimakanin
kelawan tempat. Dadi gak kudu ning kono. Dadi aku prediksiku Tak balik. nek misale kakean ning kono iki go nang Afrika, miskin-miskin kuwi lho, negara cedek. Kono wis kesugihan, Pak. Lah ya dikirimno nganggo rudal. Masalahnya lek biyen zamane imam itu. Kono iki urung terlalu dadi nggon wisata kayak saiki. Heeh. Kan sik daerah-daerah Indonesia iki paling urung pate enek lah, urung enek lah. Ya urung enek lah. Lha saiki akeh lho. Lah ya kuwi. Pun niku mawon bab sifatil haji lah iki Mas. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahil Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin.